Mas. Monggo niko Sanjaya saking Magelang, Jawa Tengah, Indonesia Raya. Niki. Gede ming 1000 iki, Mas. Iki 1000. Yo sabar to, kowe lak entuk akeh duitmu. Wong ya isih akeh ngene. Oh, yang satunya iki ketoke akur ora akur iki ketoke. Ah. Oh. Mantap. Mantap. Nggih, nika sing setunggile sek mlebet nika. Mendet Arto nika. Yang satunya lagi nunggu depan rumah. Oke. Oke guys. Oke guys. Pahamkan saja guys. Ini dari Magelang guys. Iki wis entuk 5000. Sing 1000. Ini guys jangan lupa guys. Pejuang receh Indonesia. Oke guys. Bye, sampai ketemu lagi guys. Jangan lupa like, subscribe and subscribe. Bye.